kinclong. Kinclong banget nih. Urip montang-manting, apa mliwat hirup ora iso, derajat ke usahane apa to? Kok iso bojo kok gonta-ganti. Sing tuwa iki ayu, jendek meneh, duwite ya akeh, motore kok ya akeh, mobile ya loro. Kok gampang kon golek duit? Isane apa to ya? Kok pengen banget aku. Iya, aku iso golek bojo kaya ngono kuwi. Urip kaya montang-manting ngene wae. Lah pikiran mumet ngene iki kok. Tak tinggal genen rondo nang lawana. Kanca sing duwe. Malam minggu apel gone Rini. Uhui. Bar apel gone Rini, apel gone Silvi. Pik pik. Bar apel gone Silvi, apel gone Noni. Rodo ayu sebentar lagi. Mantap tenan. Wes ganteng guys, kayak Ariel Noah, matok iki. Biar rumah saku ora menungsane. Tahu gak ada, Raiku malah jadi korban. Lah iya, Rai kok malah buku ganjel lawang to, blong. Mesisan kae buku ganjel Treko Sukerno, biar dulu mangguri. Duh, ora ono menung iso tinggal nglayap sisan. Jangan ana wong ora tau omah iki. Aduh. Kae batange sapa neh kae. Gak ngerti wong ketelo-telo kok mertamu. Jomblo. Asu. Omah ki nek ana menungsane iki lawang dibuka. Aja ditutup kaya lawang masjid. Supaya nih rezekine mlebu. Lampu lawang ditutup kaya ana acara pengendritan nang jero wae. Kowe iki lho, Rai Mas ganteng iki dadak operasi patik neh. Rai kok utang-utang kucing kok. Ono tadi operasi. Kanggo BPJS. Kowe iki rene janjane arep ngopo? Aku gitu, mau klitar-kliter teko pos ronda, ora ana menungso. Kae lho, mobil pajiruku kisut dadi motor bebek. Ambuh ora ngurusi dapuramu, tinggal terus sisan. Wah, udah kinclong nih. Tes 1 2 3. Kemening. Kita belum menjadi apa-apa. Ku bertemu dirimu di kantin sekolah. Ku coba sapa dirimu tapi aku malu. Ku hanya bisa memandangmu dari jauh. Itu kali
bertemu wanita secantik kamu, seindah kamu, dan kini aku terus terang padamu bahwa aku tepat mencintai kamu. Kamu nyanyi cinta, oh, dan kini aku terus terang padamu bahwa aku tepat mencintai kamu.